Iji Hong wilahing sekaring bawana langga Durga mendak kala sirna Amit-amit pasang paliman tabi irala dina sina bening redune tine binata laksari dening tawang-tawang mugi nepeta saking siku dening Gusti Kang Maha Kawasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Saderipun monggo kita tansah sesarengan hangut capakan ras puja puji terus syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang napa ing rekalenggan ari punika kita sadaya tansih dipun paringi pinten-pinten rahmat hidayah ugi enayahipun nikmat sehat temtunipun sehingga kita sadaya tansih saged kempal manunggal wonten ing mriki berwajah wonten mriki nuhun undhane Kang Hamakusaka nggih panjenenganipun keluarga ageng Bapak Kabari miwah Ibu Salamah saperlu jurung donga pangestulujeng dumateng Satmaja temanten kekalih panjenenganipun Denok Tuti Dwi Anissa lan ugi anak Mas Bagus Toto Bagus Triyanto putra panjalu saking panjenenganipun Bapak Rasmu miwah Ibu Tasriyah kanthi pangajab doanya masih tetap sama. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Amin. Engkang angka kalih selawat dan salam mugia tansih dipun limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kerintis sematipun saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah lan temtunipun ingkang kula panjenengan sami wantu-wantu syafaatipun wonten ing sak mangke wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Ing mriki kula menangkani Master of Ceremony saking Paguyuban Campursari Gadon Nyamat plus dangdut persembahan saking Semar Mulyo Entertainment is the best music di bawah komando nggih panjenenganipun Bapak Wasimin ugi sebagai Dewan Koordinator panjenenganipun Kang Masis Keparang Gumrak Sowan badhe saslipun ngantos ing sak mangke paripurna dicara ing rekalenggan ari punika. Ugi sampun kadherekaken Kadang Widowati sampun nggahanggono rasa niki langsung kemawon kula jamenaken sedaya all artis kangge hambuka kebiar parisuka. Urut saking Brang Sisih Tengen. Kita tampi sonipun Denok Tuti Gemoy Semar Mulya kepareng jengkar saking sasana Palegahan. Langsung ya nduk Tutik ya. Ngejar durasi. Oke. Sakerengipun Denok Tutik Wanodya yang kecil mungil tapi juga bertalenta. Langsung kita tampi sonipun Denok Nimas Semar Mulya. Let's go together. Oi. Panggilan untuk berfoto bersama dari keluarga Kebumen. Silakan dari keluarga Kebumen, dari keluarga siapa? Ibu. Dari keluarga Bu Salamah silakan untuk menuju ke pelaminan untuk berfoto bersama dan disambung dengan keluarga dari Bapak Rasmu, keluarga Bapak Kabari. Disilakan untuk menuju ke pelaminan. Lanjut Semar Mulya. Sakerengipun Denok Nimas kasusul panjenenganipun Denok Amal Semilikiti. Sakerengipun Denok Amel Semilikiti ugi langsung kasusul panjenenganipun Denok Puput Semar Mulya kemarin jengkal saking sasana Palegahan. Lan kula pribadi minangka talanging basa saking Campursari Semar Mulya nggih menika Dimas Tasno Kebyo Andika Steven sekal semanten anggen kula matur kadhe sakti nyawi jero samanunggal ing suka bersama Campursari Semar Mulya. Pasonipun Situng Dua Telok Semar Mulya pancen kawasono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan dua kawan. Yo.
pembuatan tetombangan kaki hambuko kebiar parisuko. Oh, artisnya Semar Mulyo. Kasengkuyung cara foto dicantum lagu G channel dari Semar Mulyo. Yoko Popayu Audio Sound System. Oh, asik. Oh yeah. Semar Mulyo lagi. Apa kowe ayo
Oke. Oh, eh. Yang penting kamu gini aja. Ibu pisan monggo derek joget. Asik yo. Juragane yo. Yo. Mas, Nggih. nyawang Pak Kabari leh joget semangate Mas aduh. Walaupun gagah tapi gemule loh Dek Ya Rizka. Allah. Jos Pak, pokoknya. saged nyanyi napa mboten menika? Oh saestu. Aja jeje. Karo sampean bagus Bapak lho. Padahal beliau nggak wedaan loh, neng gantengnya luar biasa Layak loh. lek Bude Salamahi jatuh cinta tenanan. Nih Semoga- bagus aku akeh Pak D. Hah? Bagus aku akeh Pak D. Lah iya. Ya tur ya sugih Pak D kok ya. Mulane kuwi. Aku ora ngomong ngono jane. Ngersakne lagu mboten? Punya lagu. Rondo nggak? kempling. Rondo kempling. Eh. Sing nyanyi Bapak. Nggih Pak, nyanyi Pak. Oh mboten. Enggak. Catatan Oyo, Pak Basari, Bunda Basari, asik. Sembah nuwun. Ayo, ayo, ayo. Pekalongan Pemalang digoyang yo. Wasik. Bersama juragane Mas Gareng.
De. Masa? Sek rasa tenan Pak De iki. Padahal beliau sudah capek tapi jogetnya masih Sek wah rasa kandhane. kredibel banget. Kepioke separohe lempoh. Loh, Bapak wis gak kuat. Nggih. Pak Kabari sek kuat. Bersama Pak ibunya juga Kabari masih iki semangat. Roso. Dibebaskan apa niki? Bebaskan apa, Mbak? Bablase napa? Bapak, Kawin kontrak, Bapak. rondo kempling napa? Bapak kawin kontrak. Bapak Kawin kontrak. Oke. Yo, Pak Kabari iki yo kekinian yo Mas. Andane Kabari ngerti cahaya kawin sak- kontrak barang. Yo, Nyanyi sendiri nggih mengke Pak. langsung nggih? update kok ya. Pak, nyanyi yang apal kira-kira lagunya apa, Pak? Oh enggak bisa. Gak Mbak. bisa. Oh, Pak Kabar. Nggak bisanya nyawer, Mbak. Mau ke wis WA aku timbangnya pokok nyanyi pilih bayar, Bro, ngoten terus. Oke, siap. Nggih. aku ki jane penasaran swantene Bapak kok ya. Ya, antene sih ya sayang ya. Iya. Catatan sajroning Ibu, kamu joget Ibu. Bapak ngesane lagu napa? saya merati Awe awe awe, awe awe. aku kowe dadi garwa mergo leren eneng gubuk asmara Bapak kabari. Pak Kabari. Yo. Lagune ditentuke nggih. Monggo ya ngersake lagu Jam Sari monggo. Iya, iya.
punya Ya. Nyidam Sari, monggo yang punya Nyidam Sari ta iya. Pak Jangkung. Pak Jangkung sampun, Pak Jangkung Nggih, Pak dari pun Jangkung. sampun. Boten Monggo lho, beksa mriki. joget bakso mriki monggo. Nah, ngono lho. Ngaten. Jan, Kan tinggal kita saiki semangat. tok nggih. Iki sekodo lho Pak Jangkung Jek, baju. tambah iki. napa niki? Bablas Lagune. napa? Sehati lho iki lho. Heeh, wis lemon-lemon Wis kuning-kuning lho. Napa Pak Jangkung lagune Napa ampun meneh rogo-rogo lagune? sak Pak. Kempling. Oh, nggih. Ya ampun matur suwun lho Pak Jangkung lala. Dadak repot-repot lho. Miss you. Aku jan ra penak. Lah iya, aku ora. Urung. Ngorondo kemplingnya kowe. Ayo lebokke sik. Arek Sandak kaya kowe aja ngono lho, Mas. wedhusku kena panas. Seharusnya kamu itu nyemangatin aku, nggak kayak gitu. Aku jadi ngedon. Dadi rocker, rocker sejati. Nalikane hatiku Pak Jangkung, monggo Pak Jangkung. Pak Jangkung. Yo monggo Pak Jangkung. Pak Jangkung, monggo. Masuk, Mas. Anda pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngasani yo. Pak Jangkung, monggo. Monggo, mriki monggo Pak Jangkung. Monggo masuk. Topel walegan klemomongan Aniki blonjo nopo Pak Jangkung badhe tindakan. Joget Pak, joget. Yuk, sing penting joget. Ayo. Ayo. Awan-awan lunga blonjo ning pasar bae. Perawan rondo kanggoku ora patek penting. Semarang masukku kelompok anting-anting ojo. Ayo, Mas, ya. Yang bener rondo. Sogok. Yo Komplek lho, Mas. Yo deh.
Cepet selak mulih lho, nambah 50 ayo. Ayo, asik. Mikirnya yang satu mana? Orang sik. Gantian ya. Sayang sih. Ame amin duk belalang kuku-kuku. Asiang makan nasi nek kok malam mimpi susah. Ayo terus kita Mas. Iki lenggonmu pak, iki langgonmu pak, iki nggonku, iki lepak nggonmu, iki lenggonku pak. Nah, Budhe monggo. Sik. Ki mau piro? 50. Sarep. Ki engko sarepe Ora to, Mel. podang kuning. Kowe kok pelit men dadi wong. Selawe. Ora ngono kuwi. Lah pi, Kae iki mau bayar bakso, Oh, bayar mie ayam. berarti kurang 50. Urung. Oke, berarti kurang 50. Oh, engko podang kuning nganggo podang kuning. Kae iki nganggo mau bayar HE ya, mie Mas? ayam. Iki urung. Ya ora ya. Eh, Catatan sajroning ati. Ada tanah luntur ndek. Kaya merati. Aku kowe Matur sembah nuwun wong merekone larane gubuk asmara. Podang kuning yo. Ah. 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 Ayo Mel. Bunda Salama, goyang semua Bunda Salama. Ayo, Bapak Kabali.
kagem sinten Mas? Ya mahasiswa wonten mobil sambil Iya. memirengkan. Sambil menikmati lagu-lagu dari Semar Muli. Iya. Nggih. Sukane nggih Mas Sis. Mas Sis hati-hati teng margi. Hati-hati, sehat selalu, berkah selalu Mas. Dan Sis. juga untuk Mas Sis selamat ulang tahun. Ulang tahun kok terus-terusan. Asemi. Wis, Dan Bu juga- Win juga sugeng midhangetaken Mbak Pon, Mbak Wandi. Sedoyo kemawon. Sedoyo kemawon nggih. Cus. Aja Ayo Mas. Wes Mas. Wes kebak iki lho, wis kebak. Ayo, iya ayo. Mas Sis. Ayo Mas. Semar Mulya Mulya. Biasa wae lho Mas Kopio. Mas Gayeng Sis. tenan ya Mas. Mas Sis, besok seragamnya jaluk nah. Lah kok iso? Ayo no. Lah piye? Hah, HP-mu? Lah iki aku bukannya nggak apa lirik ini. Terus? Ini ya pemirsa live streaming itu loh, iya, iya. menyimak. Cen ora apal. Sorry no kene Tak kira seraginan ngasur apal, sorry. Tak kira rapal padahal wis budget lho. Wong. Iya. Ayo. Ya. Aja seneng. Sampun katur. Dengarkan suasana. Ayo Diapain, Pak. Mas? Ayah Agung, ayo siapa yang? Yo. Semar Mulya lagi. Ayo Ayah Agung. Yang dari Cilengsi, Bos Giri, Bos Slamet, Bapak Haji. Ceritane wong seneng
Gondrong monggo. Agung mau. Ayah Agung. Ayo. Ayo, ayah. Wes pokoke Iki. duber.
Iki lek gak nyawer gak lanjut ya ta? Iki gak lanjut iki. Nyawer sih. Iya. Ayah. Ayah, ini Bunda. Oh, bukan. Bundanya udah pulang. Tadi bundanya juga. Alhamdulillah. Ayo Ayah. Ayah. Ayo nyawer sih. Nera nyawer iki ora dilanjut. Waduh kok malah ngancam gitu malah Anda ya. Catatan sak Jroning ati. Oi. Datang lumpur. Terima kasih Ayah. Ayo Aku joget. kowe dadi karo. Marga larang rek eneng gubuk asmara. Pekalongan, Pemalang, Comal. Ini ya. Kebumen, semuanya digoyang yo. Ayo joget. Asik-asik. Langsung kok Mas. Iya. Catatan sajroning